Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan Ade Profesional. Nah, kali ini acarane masang ning mantenan. Iki cek masang-masang bose iki lho, sing gawe tas iki bose. Kukur dikon ngerekam. Barangnya sing gawe iki ya kudu ono. Biasane lek dolan iki Betul, jalan. Bolong didek, Mas. Bolong didek. Kamera HP lur, dadi wis ngene iki wajar lah. Besar apa ini? Wis ngene iki lho. Ki tangga dhewe kabeh sing sayang. Ya acarane daerah Lingi. Mbak ya ayu-ayu. Nek Lingi Jawa Timur Indonesia. Oh iya, oh. Nah, gitu karyawan kurtel papat. Bose yo iki. Oke, video iki injak-injak. Dalamnya pundi, Mas? Boto. Oh, sumber boto. Berboto sambil ber. Oh, sak umber-umber. Nggih. Motor Harley gitu. Harley apa enggak paham ah, motor-motor. Oh, Harley Davidson misalnya. Mari motor depan ya, Pak. Iki perkabelan iki. Ki wong iki perkabelan iki. Perkabelane wong iki. Charlie. Nggih. Woi. Mas Nardi. Sopo? Mas Nardi. Nar. Kancane lho. Kabelane iki. Jeneng ya. Jero kae. Oh, panas hawane lur. Beh. June enak Indomaret. Masang kabel. Orang jeli. Ini loh. Pojokan. Ora. Itu sedua iki ada penlock kok. Modal ngene iki lho, Bro. Kepiyen lah wis iki. Barang-barangnya murahan kabeh. Cinoan. Ki artise iki. Sawejuk. Powere anu bil up. Barene pikir dalan gene yo ciut barang lho ya. Wis yo. Yo.
perkabelane. Weh, silite malah syuting. Ora sulap. Pasang kabel ya. Coba ya. Udah murah. Oh, weteng. Bosnya nonton kabel. Guyang-guyu toh, Bos? Klambi, sok tumbas neh bar bayaran. Bosnya kayak wong susah. Ya, urun duwe bojo lho, Lur. Nggih. Bingung ya aneh. Bingung golek bojo bose. Kayak sitoke barang iya ora enak sing bojo lho masamu sene kene. Tuntas. Wi terutama wi paling tuwek dhewe ya kuwi. Buh kapan wi kira-kira? Urung terkenal kok tuwek piye to jene? Nah. Rasane dilek. Prosesnya ana dealer. Weteng. Nomor anu kene kena iki bro jare. Ini kene. Kon kene. Ngolor kabel. Ngolor kabel ini bukan berarti karaoke lho ya Lur ya. Ngolor kabel ya sing ngene iki. Ngolor apa sak gulung tuh apa. Harley Davidson. Cek rong batuku. Nanu-nane sing di pasar. Oh, aduh. Dompengnya kaya ngene iki lho, mesine. Barangnya murah meriah iki. Barangnya murah meriah dompengnya. Wis ngene iki, Bro. Cek-ceki. Uline apik. Apik ya, iki lho, cuk lho. Apik. Engko tapi lek ngonekne bar-bar apa ya? Wis kabeh. Yo. Sorry lho lek nyuting gara piye yo. Kabeh ning kene tanggung jawab gara. Bukane gur wong sitok nyekel ngene kok ora. Kabeh tanggung jawab. Masang ya ler. Ya wis ngene iki. Kan jalur utama tuh ngene, makane truknya akeh truk-truk ngene. Akeh ning ngene truk. Gerece. Man ning kono, ora dilendeti. Wah. Nggih. Niki mawon, pun mantun. Mboten pun. Bau truk lur, nyawang ngopo.
Nah, iki sing duwe dekor. Mas Arif iki gawe gabut ronde bojo iki. Iki lho. Wis aneh-aneh. Masang miruwet ya. Miruwet ya yang ngono lho. Kaya ngono kuwi. Lah tumbas nanti lho Mas Mine. Alah ning sumber lempung. Oh, sumber lempung. Karo anu niku ngenrak-ngenrak. Panele gawean dhewe, Om Bro. Remi ya ngono. Wah, kaya ngono kuwi. Yo yo yo. Iki tukang elektro iki yo Anlur. Wah, Wis rembenakne peda ontel, wis ning kene iso. ora kena beda ndal gunane. Kena dilebur. Oh, dilebur. Es Bu sing seger. Ora nawari kowe nyapa iki. Aku ya omong to. Es apa kopi lur? Enak. Rasane ngene iki. Kene jero titik rantai. Bro. Om Bro. Dekore iki nek sing duwe iki lho pertigaan kuwi mau. Tonggo dhewe kabeh sing duwe barang-barang iki tonggo. Aceh kok lemes men to, Mas? Oh, durung mie. Mie apa biasane? Oh, es krim. Kita jalan ae. Kabel aja bingung. Mbah, Aceh. Bingung itu kabel e. nyapa. Piye kok iso bingung. Budrek wonge. Wonge budrek. Budrek Wis ngombe budrek apa urung? urung. Oh, makane budrek. Iklan ini dipersembahkan oleh Apa? Penake apa ya? Cap Kaki 3. Oh, cap kaki 3. Kakinya 2. Oh, cap kaki 3 saiki ganti cape loro. Bose ngalor ngidul kayak bingung gak? Gawanane bantal. Mriku mawon, Bu. Pah, seger iki. Iya. Nggih. Oh, nggih. Dokumentasi saya. Terus kowe nyoping ngotok ya, Pak. Pertanyaan kok kan jawab kan lucu. Ya, apa pertanyaane? Ya, terserah serahne Pak Ena. Lagu apa? Mbak, lagu apa? Sing enak apa nih? Bikin ya. Oh, yes. Sing mana lagu apa? Lagu apa? Enak musik seneng pernah? Enggak, ulang. Enggak patek. Oh. Sing enak gambarnya apa lagu kok? Woi, saya kayaknya nyawa loh. Oh, jangan beri. Juga indah. Terus tarik kuda dulu, tarik dulu. Jadi mana? Iki mengencapkan setrum. Laptopnya nang ndi? Kono mau kenapa nih? Hah? Mengencapkan setrum, hah? Namanya kono. Nang ndi yo? Nang ngarep wae.
menancapkan